Tak jaluk kowe kabeh sing ati-ati amarga kowe kawan aku kautusan lamur kang supaya dadi yo kuwi kampung kok iki titiwanine tepung kok ana wong kon alas kuwang mbok menawa wae ing mungkune ana pawan sing bakal rusak dan ana ing kerajaan Turki kabeh mau tanggung jawab Dai sopo kae? Siap-siap. Bener banget. Sing ati-ati kabeh kawula. Suwe piklawan aku pesak gak orang pawan sini. Apa kabeh mangerti pawan itu? Kalau dari mangertosi. Lagi sepisan iki nggih. Bingung, kaget. Tunggu disik. Ya. Tenane lagi aku mangerti kowe. Sejatine kowe sapa lan pawan sapa? Aku Siti Soleka. Siti Soleka. Saka kerajaan Bidin. Saka kerajaan Bidin. Pancen kuwi bener. Kosok balene sapa? Di sana. Soleka. Yen kowe ngerti tepoke wae. Aku Dokter Lukas. Penyopot dokter saka ing kerajaan. Dokter Lukas saka kerajaan Turki. Soleka. Dokter Lukas. Sausé kowe kepungkawan aku yen aku Dokter Lukas saka ing kerajaan Turki. Ing kono kowe buatimu ora parigawe apa. Dokter Lukas. Pancen tak sengaja aku kepengin banget ketemu wong-wong saka kerajaan Turki. Yen to bisa kelakon aku ketemu ijen ana ing wong-wong kerajaan Turki. Wong sing dadi aku, wong saka kerajaan Turki suku mati saka tangan Siti Soleka. Siti Soleka. Apa? Pancen bener kabeh pawadanmu. Yen wiwit dina iki aku tak sengaja ngamur dadi dokter. Ning sejatine ora. Apa sing dadi karepmu? Aku kepengin yo kuwi wong-wong pikir manunggal dadi siji Ora gampang lamun tope bakal blencetake wong bidin antaraning Turki. Nganti jadati lukut paribasane Siti Soleka Suti maning toko sing dadi karepan. yen kowe ora gelem manut ing kono bakal uga peksa.
Jane iki pasukan apa? Pasukan uluk-uluk. Uluk-uluk iku apa? Ora uluk-uluk. Dono nang dono. Ki kepengin roh. Pasukan sing ora roh. Wah. Wong bento berarti. Ayo. Pantene uluk-uluk. Cekel ijen becen. Oh, gak level ya. Karo aku kecilian. Karo aku piye? Mau bentuk kaya wedok. Karo aku. Balik, Pak. Kowe gak apa-apa. Aku ternoda. Kok iso? Yang busuk, Kowe diapakno? yang bubuk. Ning ngambung piye? Ora ono. Ali ora ini. Ngelah jawane panitia yo nek ayo. Kowe ulang lah ngene iki lho. Iki lho. Dine bocah-bocah. Oh gak leren. Gawe. Halo ayo sapa? Panitiane ah. Panitia kan omah kok. Ate ora ning omah iku. Rantau. Nanggap ketoprak yo omah. Panitia nomor anu. Iku gak panitia, Cok. Panitia. Goblok iku. Yuk. Diambut kowe. Ono wong tetek-tetek tapi mbok masak iki. Musuh Mas, musuh. Musuh yo musuh. Iki bocah cilik. Musuh kene. Ora gile-gile. Wes. Ora ngemlek. Sopo? Kowe. Ora jim. Cipok ke. Oh. Salahe di awan ora budal. Ora budal lan odi. Lan odi. Lah kowe amen tik kae. Nang isor terus badan. Lah ya amen tik kowe. Jadi ngopo e? Apa iki ya? Heh. Kah. Kowe gak apa-apa? Aku ae. Lawani karo sing cilik lah. Piye? Iki lho kroyo wong rong desa. Palsu. Jawa bonan Jawa. Kene iki rambut tak leres gedang. Elek-elek keberan ngono. Ah. Lah, wes. Hei! Iya. Amanakku. Terus ah. Itu. Amanah-amanah. Brengos Ada. Wale piye? Ku wale. Ada. Rambut kibrak. Ayo. Royoy.
Ini mentik kae. Nonton malah. Breng, apa? Sekamel kowe. Kene kancaku mbok apakno. Otak sikat saiki musuh, sesuk musuh. Kowe musuh karo aku. Tak dene apa musuh? Apa? Mani karo aku tenan. Sing tak dene apa? Kowe ngelai lagi. Ngelai lagi. Wong Inggris. Walah, Luar negeri aja. masa Pak Negeri tenan. Luar negeri ya. Jam bahasa Inggris lagi. Kemudian. You drop. Yes. Beto. You drop, you drop. Yes. Beto. Ora mudeng maksudnya boga. Kowe mudeng maksude sujud ora. Gak. Su. Oe. Da. Ire. Dudak. Oe. Ire. Seminggu. Apa? Wong barani kiri. Loh, bahasa Inggris sih Mang Mas. Cara ki mudeng bahasa Inggris. Gak mudengan. Lah kok iso ora? You get boy. Cara iki aku. Ngomong apa kowe? Ngomong apa? Ke bahasa Inggris ah. Iku mang bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ono maksudnya. Jono. You Kowe. get boy. Joget tak boy. Iwa kaya. Iwa kaya. Iwa kaya sekotaku. Boda gawe. Boda gawe. Boda gawe. Masuk tembiye. You get boy. You get boy. Jajo you get boy. Su. Kowe. Get boy. Joget tak boy ya. Mantap. Masa aku gak basa Inggris tenang lah. Ayo. Perang cuci cukup sampe. Capi. Adu kandakan. Oke. Jadi kita putih terus. Apa? Kowe to? Kowe. Wes sepang sebelenge sing ngurus 100 apa? Kowe. Aku. Ya. Bangunnya cekelin lupa lo. Oh wes tau lo. Oh wes tau lo. Nek wes yo wes. Aku mangkok apa? Ayo bangunnya cekelin nek rubah. Wes. Nek wes yo wes. Lah satu itu apaan? Aku bawa satu. Iya. 190. Aku kita kowe langsung butuh pipis. Kene, kowe bro. Kene. Masa elike bocah. Yo. Uang meni-meni nek kene. Meni-meni apa lele? Jawa bonek kene. Kira yo kotak takon oli. Ya, nantinya. Ya, boleh. Ayo, tapi saya joget kayak kowe. Joget. Akan tuh main dhewe. Ayo, Min. Apa maksudnya? Apa? Sakimin. Masa sakimin? Yo, Sakimin. Kowe. Masa mau dalah Sakimin tuh? Suku Dayak Sakimin. Kalo. Apa? Tapi Sakimin. Aku boleh dirian. Pindah. 2. Ayo, Min, kowe.
Salah aku. Ini dicakir. Gak kuat. Gak kuat, gak kuat. Ya, nek iki kok. Ayo. Tak hitungi neng. Hitungi. Ya. Sing banter lho. Siji, loro, telu. Wes. Kebanteran goblok. Kebanter lho. Nah itu ditangkep malah. Boleh. Dijawab ngono meneng ae. Aja gelem. Wes kowe meneng ae. Oh. Stop. Kene. Cakep. Wes matung sikat. Kakek. Yo. Kakek asli. Ayo. Karen. Apa? Maksudnya bareng ngono lho bareng. Lah salah aku dikodok, dikodok. Aku genting aku. Ono kon meneng ae. Kayak meneng ae. Meneng ae. Yo, oke. Ayo musik. Bonek beto. Kene. Kowe nak joget nyenange nendaku. Lah kene gini. Sapine sitorana, sitorana. Terus Keplekak. mosok keplekak. Kok dilok piye keplekak. Wadah. Kene mlengsing. Asmi. Mosok mlengsing. Bi, jak. Biasa, Cek. Bayar kantong gue, apa yang bayar? Ndak kok ora ning kene. Ning kene. Wong ngene ngomah. Iko lo. Enak ada oke. Sing nyekel kecak karo, sing nyekel kecak. Yo sabar. Satu. Kowe tanggane ngomong salto. Apa neh kowe? Tanggane sapa? Tanggane kancamu. Kakek, tanggane kancang Mas. Masa aku Iki wong aja etan piye? Laban. Ojo etan. Lan piye? Sang jero. Ayo. Adine bos. Ayo. Adine bos. Jet. Ayo. Jet.